tiada jembatan merah. Andainya patah, aku pun bersumpah akan ku nanti dia di sini bertemu lagi.
bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur Gusti tata duwe watak kudu jujur Gusti tata duwe watak kudu jujur Ing nasti timreku minta more kasil Ing nasti timreku minta more kasil Anggo watak kang sifat tatil Anggo watak kang sifat tatil wes nafas tua bos nanti aku mau aku gawa kanca loro sedulur loro Rene mas yuk Mas Gano Dadi banji sing rada wangun. Mas Banji Gano. kok jijiki. lanang lho bro Jan banji kok sikile metrekol kaya sopir truk ya. edok sumur mau iso Yo, ya Mas Ganong ora usah kesuwen ndak sak wengi. sesuk lo besok jare Mas Enggar ora suwe-suwe Des kayak moro Des. Kuwi. Oh, iki apa? Iki teko iki. Tunggu, Dadang. Yo, 3 2 1. Tunggu Dadang. Bek, tak polo tenan lho, bek. Tutu dadang. Os. Namatke. Kondes.
Ditilii. Dokter ingat dislok dokter. Dislokasi. Weh. Wah. Wale. Des. Waduh Rono. Ada Rono. Hoi milik ya. Hai milik ya, hai milik ya, cilik kok gaya. Jebule gue kok ngene gatel, Met. Ge, kupinge barang ge. Ayo salam sik yo. Iki dinggo ora kok ngono kowe ngono he. Nah wis. Yuk, itu diruwet. Apa nih? Apa nih? Lato-lato gua. Aduh. Emang lo punya lato-lato? Punya gua. Ayo, salam Ya, semet. ye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, kurang semangat. Modelnya kayak MC. Oh, MC. Baik. Tentunya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Renek kaceke kuwi yo. Alhamdulillah. Awak dhewe ning kene milu bos apa? Milu bos Bose. dokter. Ampun disuntik bos, kula pun waras. Nggih. Nggih. Ampun dinduk. Lah, Aku wene dinduk aku aboh. diwilingi kareng bose. Napa? Kon ngedumi. Ngedumi apa? Sebuah bunder-bunder Kowe keri. digawa apa? Wong kowe. Wong wis tuwa ngono kuwi linglung ngono kuwi. Tuan Putri. Alah kemayune mencret ngono. Nimas. Aduh, galon mbok apa iki? Apa nih? Kuwi iki yo alon-alon. Edian Des. Pesing. Ampune pesing. Berbagi itu indah. Berbagi itu indah. Bersama giginya maju. Siapa dia kalau bukan Andes? Yuk dibagi, bagi persatu, satu dibagi. Andes. Ngedem omah ibu-ibu ngruweki kancane kok. Duwek uwek. Iki lho Bu, udu iki wah duwel wol. Ayo yo ngono dom sik. Ayo. Oke kene Bet kene. Ayo kasih. Kasih ayo. Iya. Lakone jan. Iya mesti to. Kathoke ngasih motrok lho ibu-ibu lho. Ayo didom. Ayo wis didom kabeh. Ayo kono lunga kabeh kono. Ayo. Yes, ayo didom. Ayo. Ayo dikeroyok Ibu. Ayo. Mana. Didom. Ayo didom kono. Didom kono man. Ayo didom mendadi kabeh. Nggak bisa kancane ora keduman iso dadi kancane. Bete tak botak, bapak botak. Sampean kowe kok malah mendringul sirahe. Sirahe iki botak wis tuwa, Pak. Wek. Wis botak. Kowe untune kok rada maju ki piye iki? Lho, iki pancen untune mrongos kok, Pak. Dadi Tak kandhani. non, piye? Mas Enggar ki duwe klinik. Apa? Klinik
Ben Ini- untune ora iso ben iso mundur ana ning kono. Mas Inggar kuwi. Heeh. Aku percuma Pak diundurke rong dina jepot, Pak. Kok iso? Wingi tak bel untu jeblot tok. Jadi manfaatnya wong brongos iso. Nah, iki. Ya apik ta? Iso ta? Aku ora iso. Ayo kono. Iki manfaatnya wong brongos. Nah, iki manfaate, Bos. Ora iso. Iki kudu syaratnya brongos sik. Ayo. Tak warai, Pak. Untune jok iki. Nah, njuk bare sampean ngerti nganu bokong pitik, Pak. Ngono sik aja. Nah, iso. kok sik urung. Ketelune tambahi volume. Dajal kowe. Ora iso. Angel kok kandhan iki menungso apa jenenge gagah ning kok kancane kok ngene kebet. Maju sepi kadaluarsa. Ambune pedut. Payah siji. Non. Ayo, mah foto. Aku foto. Ketok untune mawon. Nggih. Foto kok pamer untu. Aja dikletak lho, Des. Neneh untut terus. Ibu nah dumeh eleke nah. Ayo tak ngambil ke wis salam ya wis met alhamdulillah awak dhewe sewanono mriki didongake muga-muga sing nonton tambah rezekine sehat selalu amin awak dhewe milu sapa kudu ngerti acarane napa acarane takon bose ae malah rebukan yang-yangan barang legar bos acarane napa bos ayo acarane napa niki ayo mah plonga sing bayar sapa iki aku mah mumet iki pentas sih. Aku ora krungu iki. Ayo, pokoknya Pak Dewi ini memeriahkan aja. Nggih. Dan juga di sini ada urgent juga di sana. Urgent. Kita coba vokal gua. Iya. Walaupun gue merongos gini, gue harus bisa tunjukkan gigimu. merongos kadung merongos. Ayo, bakatmu. Iya baik. Wis wancine met. Jo, cido. Wilo tolok ono payo. Sing hati-hati met dalane jeblok. Ayo diresiki sik. Ning kono mambu apa? Ayo. Malah rono to. Kene. Kepiye? Kidul kae apa? Mano bala dewa. Apa kanane apa? Onde Jawa. Ayo para kanca taat ning agama. Ben supaya urip ini tambah mulya. Kidul kae apa? Mano bala dewa. Pakanane apa? Onde Jawa. Ayo kidul kaya apa manuk bala dewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanta taat ing agama ben supaya ayo tatamu kamulya iya bener sampean karo aku ning dhuwur milu Sluku batok elo slira menyang Solo lek oleh ayo ngemoto majen didelololoba wong mati ora obah
mateni bocah yen urip golek duit kidul kae apa manopolo dewang pakanane apa onde-onde Jawa ya Ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tentram uga mulya. ah gara-gara kuwi ndadi kepiye kok iso dadi ayo ayo wajib dewek ayo Awas ulo. Iya. Kuwi iki aja ditetel ya kok iki kok ngawur to.
Ojo ninggal aku trimo nggon
tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku kok ya sampole nesu nesu kabeh iso rasaku kanggo cucu emanen paras bagusku dak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang aku dari saestu ya dari sakit nuruti apa karepku tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak usahake pokoke piye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah kacendahanane putra aku bakal setia ora mungkin berdua matur suwun sampun ana ngancanine sampai dina iya sabar dek Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele kok rasane padha tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Sika cintaku mbek sampun lenesu nesu kabeh iso rasa tinggo karo cucu emanen paras bagusku saya hatimu rungokno tembangan manisku ayo yo sayang ngamputen saestu yen dere saged nuruti apa karepku tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake kok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah najan dalane putra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ngancani akune saben dina sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu. Nanging aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah kacendahanane putra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ngancani akune saben dina sabar mas sabar diaduh Iki kok buanter banget loh mas. Masih rasa ambegan aku. Versi ngepot. Ya. Ya mungkin sudah ada list lagu atau permintaan. Iya, monggo Mas dari Adul. dari para hantu monggo Para demit-demit. para demit-demit Mbah Doni. Mbah Doni monggo Mbah Doni mbok pilih ngersaken lelagon. Oh aku ngerti lagune Doni iki Apa? biasane. Tapi ketoke dino iki kayak ora njaluk deh. Oh gitu. Biasane Sida Rondo. Oh, Sitara. Sida ta? Waduh, Mbah Doni murka ta. Ora dino iki ora nyuwun kok, ora nyuwun. Heeh. Oh, nganu lek Wakijo biasane sok nyanyi. Monggo lek Wakijo. Lek Wakijo monggo lek Wakijo. Oh sedang Gek mengurus ribet, heeh. ngurusi hantu. Iki sok-sokan wae. Dapur perdemitan nggih rada sibuk. Mbok sumbut karo lek live TikTok nyanyi kuwi lho. Oh iya. Jan. Heeh, monggo lek Jang nyanyi. Tak genteni wis lek. Tak dadi pawang ya. Iya. Tak dadi pawang, heeh. Kene iki WKJ Lovers e padake. Ya ta lek. Baik, kita hadirkan
lagu Terbaru? koleksi terbaru ya. Tas digoreng Mas. Arti goreng. Bar digoreng iki sih Spesial hangat. untuk teman-teman yang broken home. Iya, tetap Jangan semangat ya. menyerah. Tetap semangat menghadapi kehidupan dunia ini. Yang keras ya. Kadung lahir ojo menye-menye ya toh? betul. Sing penting di bawah happy aja gitu. Kabeh masalah ono solusine. Semangat. Iya. Ayo Mbak Dwi. Mana Mbak Dwi? Halo Mbak Dwi. Among beksa. Sing.
Iya, os. Ingat, ingat. Ingat.
3, 2, 1, yuk. Habiskan. Sesok si besok. Awas. Kerja, kerja. Ayo.
Liwat angin sore titip kangen ning ati mung pangapurane durung bisa nemoni. Tak suwun slirane dalam sabar ngenteni percaya sayang aku ra bakal lali. Aku kangen sliramu, rindu. Aku pengen ketemu padang rembulan ning pelataran saya buka hati kakak marah. Sing tak tresnani. Lu ngin Yo, kue kace lovers. asik Kue kace.
oh ya. Sek gesek. Oh ya, oh ya. So so, sek gesek. Oh ya. Sek gesek. Oh ya, oh ya. Sek gesek. Oh ya, oh ya. So so. Jos. Senggot Semarang senggot kayu malang nang pinggir kali ngekot ala ayo ngekot bubar ngekot dek nyuwun bali senggot Semarang senggot kayu malang nang pinggir kali ngekot ala ayo ngekot bubar ngekot dek nyuwun bali
sagung dumateng Pondok Kabudayaan Kabupaten Kulon Progo, sagung dumateng Taman Budaya Kulon Progo, Pakatan Atur Pasugalan Kula sak kanca para pametri budaya, kesenian jadilan among beksa ingkang mijil saking Kongangan Sentolo Kulon Progo. Ambak bilang-bilang kula sak kanca atur panglipur kathah klentak-klenturipun, kathah tindak tanduk kirang trep kirang nuju prana. Saestu dipun sih lumuturing samudra pangaksami. Selamat sing nanggap selamat sedayanipun. Akhir kalambang bila taufik wal hidayah. Wassalamu